Emak-emak masak sambil gendong bocil, kuat raya bun. Hai halo, assalamualaikum. Cah timure dino iki emak ra iso sambat banter. Bocile lagi loro panasnya 38 derajat cah. Tapi pawon tetep kudu kebul. Dino iki menune oseng kangkung karo areng goreng ayam. Ayame wis tak bumboni saka mau karing goreng cah. Ya iki jenenge emak-emak cah. Tangan kiwa gendong bocil sing lagi panas, tangan-tangan midili kangkung siji-siji. Tangane kerja dhewe. Masak kudu ngemong kudu. Iki ngono multitasking emak-emak ya toh, soalnya lah ora masak engko luwe. Midiline lare-lare cah, mergo pikirane emak era neng kene, pikirane neng suhune bocil ngene lho cah. Dadi emak awake kerja dine nangis. Ujuk-ujuke wis cukup midili cah. Saiki aja lali kangkunge dicuci ben kuman karo kotorane ilang. Lah iki cah puncake multitasking emak-emak, gendong bocil, nyuci kangkung, ngentas kangkung. Aja bosen-bosen ya cah ndelok vlogku saben dina. Isine ya mong aku karo dramane bocil. Oh iya cah, bumbune wis kok biasane ya cah, bumbu rahasiane emak-emak. Lombok, berambang, bawang dioncek terus diirisi. Dipanasi minyak ning wajan terus dilebokne digongso sampai mateng. Oh iya cah, iki mau nek tragedi memori HP ku entek. Aku ora fokus. Maaf ya cah, dadi sing mlebu video goreng ngirisi karo ngentas kangkung. Ngoseng karo goreng ayame ra ke video. Soale memori ku entek. Wis to, pokoke percaya ae lek emak iki masak tenan ra ngapusi. Dino iki bocilku lagi ora semangat cah, ora penak awake, suhune 38,9 derajat. Makane bocah mek njaluk gendong ae. Lho, kok mek ganti pampers tok ndak adus? Gak, soalnya loro, cukup ganti pampers ae ben ra mampu pesing. Nyuwun dongane ya cah, muga-muga bocil kondang sehat maneh, iso semangat 45. Ya wis ya cah, matur suwun ngancani aku dino iki. Ojo lali madang, ojo lali bahagia. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.